ngitungmu kleru. Piye to? Jare kowe digdaya pelawak sing digdaya 20. biasane kilo 30 kuat kok aja di sini. Lagi 8 AJM lho. Aku kuat. Pas. Keringete kaya tangkapan oli. Ayo Mbak, yo. Iya iya. Banyuwangi mana? Banyuwangi. Banyuwangi. Oke, Banyuwangi. Mbak Deni Rian apa sinten iki? Oh sembarang wong loro iki suarane apik kabeh. Urut sing gedhi ya. Yo, gedhi sih. Jajal dinada bareng Mbak. Nggih, jajal yo. Bareng. Mampiat mayo nema. Oleh mampiat mayo yo. Mampiat mayo lek Mbak Deni iki senengane iki sing jenglengke kae lho. Aku jegleng Gurimu kae lho. Oh, kowe jul bajul. Hati-hati lho kuwi bocahe walus aja disenggol. Ora. Jarane pengen kenalan. Enggak wae lah. Lah kok wae saiki ra apa-apa. Tak jengleng gitu ya. Yo. Ngono kok halus iki lho. Halus dadal takonono. Anu dalemipun pundi wau? Kula Nggih. buatan dibeto. Ora kowe sinden apa bekecot jenenge? Masih alamat rumah. Lah sampean lagi petok aku kok ngelokne aku bekecot. Lah sampean ditakoni mau Ngece sampean karo aku. sapa ora? Ngece sampean karo aku. Lah, lawan. Wani sampean karo aku. Wanine karo Kok cacing. kaya bagus-bagus kok dhewe. Wani kan karo aku. Wani. Awakmu kok enteng mentok, Wani Be. sampean karo. Enteng mentok. Gak Mbak guyon. Tapi jare halus. Aku halus sak terahan. Elek mun aku kleru. Nyuwun sewu, Mbak Deni. Nggih. Lho, halus ngono kok be awakmu ae sing Halus apa kupingmu budek. Nggih, ngono halus. Lho, nggih iku basa halus, sampean goblok sampean. Loh, ya ora Nduk. kowe nek ditemu mbok lho ki. Ya. Suaran. Urung. Weh, iki gekku. Kowe bagiam iki lho. Ijolan tak kei 50. Ora iso kowe bagiam supir dromolong lho. Tong setan piye? Ora. Tonge enek ning setane urung enek gelem piye kowe, Be? Nah. Suarane. Lek oleh suarane yo kae. Suarane nangin-nangin. Gandeng belampiangan. Penak ya Mas? Enak pol. Penak. Wendol gundul. Jajal. Pindho tok lho kono. Sampeyan iso ping pira? Aja di Nyapa? sini maju. Kono gur pindho tok lho, gur jeleng-jeleng ping pindho tok. Sampeyan iso ping pira? Ping pira? Lah njalukmu ping pira? Ya sing akeh no. Endo iki terkenal wah apa lo mencolot pisan. Dek tau gandol ning dhuwur wong bat. Tenan. Langsung. Mencolot ilek pisan keping 10 20 iku tok. Cari sapa? Jareku Ora. Aku telu dengkulku wis meyek ya lho. ora percaya. Ora Ayo, apa Mbak sih, Deni. Be? Jajal. Jajal Mbak Deni dah, jajal. Kayak jenglengan. Nyerambiai. No. Antar. Dek wis wanter lho. Ora pewene to. Piye kon piye? Tak Lah, masih piye? kaya wong kuli ngono lho. Sing kaya iku mau lho. Ya ngomong tok masih. Masih. Gak. Tuh kaya ngono lho. Lah iya. Ora iso. Ora iso aku ino. Kayak dhewe ya Mas ya. Jebu. Nyanyu wangi. Oleh nyanyi wangi. Nah, Jreng. oh ngaku jreng. Ya, ya. Ngono lho diabani sing tenanan. Pamura nari karo kancane wi. Lah iya ya Sing paham. Jreng. Taslim berengi pamura. Taslim sing disalin kok. Joy taslim. Oh iya. Yo bener. Ayo jengleng. Ayo. Jreng. Kalangan wetan sakara
La ilaha illallah wa malakasumtu wa bika aman. Arep buka. Mas, Maksudmu piye? sing jreng iku ora kok lambene. Apane? Remo itu kita. Remo, celup remo. Arep sakit tambah osoneh to. Iki lho aja kok lambene gamelane iki diangkat. Oh, diangkat. Oh iya, kabeh diangkat. Tabuhe diangkat nanti dhuwur ben ngono ya to. Omong dong. Oh. Oh, titen ora nganti ra iso. Tau ngarep. lan kidul ala sangka Bola sakit, Dok. Oh, merdeka. Maju tak gentar, membela yang bayar. Yang benar. Iya toh, ora bener neh. Lah jarene mbok kon ngangkat tabuhe. Kebo sapi sing digugu apane, Be? Keluwe. Nek menungso sing digugu Entute. omongane jagung bakarane Tanggung perkarane. sarip tambah oso Dadi wong urip juk gawe gelo. warok brojo mesti Alah sogok keri. Paham ora? Mesine sampean iku duwe masalah karo musisi. Kok sampe musisine iki lho liyane kabeh muni karo pean kok ora Ya, Mas ora angger tak jelek. Aku idonono. oh ya Ya, Ya, betul. Ya, ape-ape. Gelo ya. sing idene sapa ya gane kowe iki kowe bayar Be nek pengen penakin bayar Ya. Ngapa? bayar Aja lali lho ya. bayar Mosok jenggleng Lho, lho, lho. nyawer. jenenge wong nyambut gawe iki dhuwur penak ngisor kudu melu penak bayar Anu Pak JM mboten wonten seket-seket, Pak. Nyapo mau budal brek nyapo to. Mbok tanggapane lekcen ngono. lho nek gane yo gak rame kok Sira. Ya ora apa-apa bintang tamu kondang kok. Iya, iya. Wong menehi rezeki liyane iki Alah iya aku itu rezeki tak njum-njum yo. Ikhlas ora ikhlas. biasane. sing gak ikhlas Ikhlas ora ikhlas. Dosa lho ora ikhlas. celok-celok kudune iki Alah ora ikhlas e. Mas bacoke kok sing titik kowe ikhlas ora iki awakmu. Aku ora ikhlas. Hah. Titen ngono nek ngendani ra enak. Tak sawat iki bisa. Padake watu. Nanti sikane dhewe iki. Ah, Ayo, wis sira. sirai harimau bapakne mau. Kalian lihat Jese jumeneng ae. Jarene kok Sing mbok bayari sing ndi? Sing mbok bayari mau sing ndi? Ya Allah, sing ilallah. mbok bayar tukang kedang tok Ndang to. tok. Sesuk gawe elektrik iki lho. Sedep nyedes ini lho. Lah, Selasa nggo kae. Modele ngentekno bayarane. Duwe ora. Apa? Ndi? Duwe-duwe ora. Ikhlas ora? Lho, Hah? ayo. Sapa iki? Kowe digreng Aku. Weh, ngarep apa nih? Den. Remuk bojone sinden bengi iki. Bojone apa? bojone perempuan. sing piye? Bojone Ojo-ojone ya. Terus Allah. itu lanang wedok lanang. Ojo aku ya. Alah, manut to. Ayo, balung patil tiul-tiul. Tumbo gunung tiul-tiul. Ayo, Kae lo gatokku kuwi. Kowe iki karo sik sabar sik ya. Anu mbok nom sik ya. Mbok tuwa keri ya. ora iso jojone dhewe-dhewe. Enteni Mbah Mudin ya. Iki gekku tak bacot cengelmu lho. Wis wong loro. jare mah ping 10 lah yo Yo. jare ping 10 Iya ping 10 20 aku. Ya ping 20 Mas, ya hitungi. Yo. belam yang Siap, siap, siap. belam biangan Belam. biangannya Ya. Ajar ye. Ro lu
digdaya, pelawak sing digdaya. 20. Biasane kilo 30 kuat kok jeng di sini-sini. Lagi Iki wolu. AJM lho. Aku iki kuat. Pas. Kringete kaya tangkapan oli. Ayo Mbak, yo yo. Ya. Tanah India. Gumelare. Gumelare. Bareng ya. Taman Sarita. Du. Ci loro telu. Taman Nusa. Ya jangkrik. Pasida. Ngapa pasik jambuk ketut iki? Biasanya pasida bliru tadi ngene. Pasik jamu. Ayo, 1 2 3. Taman Sari. Rungokno cah kuping iki lho. Sampe nang kene. Pasida dirungokne, pasien, Brek. Ta. Lah ngono, Pak. Ta. 1 2 3. Taman. Walah lambungmu tak gacok engko wong kowe. Taman Sari Nusantara. Matur suwun. Empun iki. Yuk, kata sih. Monggo. Gerajakan Banyuwangi.